hikayahipun Syekh Abdul Karim Lirboyo nate mireng nalika Yai Abdul Karim Lirboyo pun dewasa pun gede, istilahipun pun gede, beliau tindak wonten Pulau Madura ngaos tenggene Kiai Khalil Bangkalan. Pun pinten dugi mriko Mbah Khalil sing mejete sae niku lho, pun ping sekawan luar biasa. Sing ping sekawan malih sinten enten tiyang papat kula hadiahi piring. Oh, namun setunggal mawon. Sing nate sepindah dereng kian Mbah Yai Abdul Karim tindak ngaos belajar wonten pondokipun Mbah Khalil Bangkalan. Mboten sangu, mboten kados santri sakniki. Santri sakniki niku pun kurang sesasi lek mangkat niku pun wah jajane pun dipak. Pakaian-pakaian pun dikelompokke sing amoh-amoh guwai ganti anyar. Sangune niku ATM. Santri sakniki niku sangune ATM. Ketoke dompete kempes ning jero ATM-e nole akeh. Nol tok. Mboten sangu tindak teng Bangkalan ngaos dateng Mbah Khalil. Kekurangan makanan, kekurangan logistik. Akhiripun pamit Yai kula badhe nderek drep wonten Banyuwangi. Ayo wis ngono. Melu ngedhos, melu ngarit pari, sung-sung gabah. Melu panen teng Banyuwangi entuk upahan gabah. Suweneng, alhamdulillah kena tak gawi. Urip ning pondok seneng untuk upahan gabah to wangsul teng pondok. Dugi pondok didawuhi Mbah Khalil Karim Abdul Karim rene tak kandhani nggih Yai, awakmu pamit meh derep wingi wis entuk upahan. Sampun Yai. Kula sampun gadah gabah. Saged damel bekal wonten mriki. Oh ngono. Abdul Karim, pitikku iku senengane gabah. Pitikku iku senengane mangan gabah. Tak pakani sing liya-liyane ora gelem. Roti yo moh, martabak yo moh, geprek yo moh, senengane mangan gabah. Lah iki ngene, gabahmu kuwi tak pek gupakan pitik. Cara sampean mondok entuk mboten? Mboten entuk nggih. Pancen tak terawang-terawang ini wajahnya wajah pelit. Gabait disuwun Pak Yai ngupakan pitik. Kanti legowo, kanti ikhlas Yai Abdul Karim boten alesan nopo-nopo mangke kula pripun boten. Nggih Yai nggih. Kangge mangan pitik mawon. Mpun kula ikhlas kangge pakan pitik mawon. Lah awakmu nak wong ora mangan ki mesti ora kuat. Awakmu wakul anta al-auraqo min sajarati mengkudu. Ngerti mengkudu? Dawuhipun Mbah Khalil dateng Mbah Abdul Karim saat nyantri tasih alit, wakul anta awakmu mangan. Al-auraqo godong-godong
min sajaroti mengkudu. Wah, wit pace. Mengkudu kan pace. Nggih. Bahasa Inggrisnya mengkudu pace nggih. Alah sampean nggih kok kaya ngerti wae. Gabae dijaluk nggo mangan pitik. Wonge kon mangan godhong pace. Allati kanat waro al-ma'had, kae sing tukul mburi pondok kae. Swangking taate murid tenggene guru mboten bantah blas. Cara santri saiki ngoten alesane wis pomone ditulis nang sak buku. Lek alesan ora entuk niku lho. Cara santri sakniki upama alesane ditulis sak buku. Tapi Kiai Abdul Karim mboten alesan napa-napa kanthi legawa gabah ingkang hasil jerih payah teng Banyuwangi diikhlaske kangge mangan pitik. Beliau cukup mangan godhong pace. Wasobaro ala akli tilkal aurok, tetap sabar. Pokoknya nak ngeleh ning buri pondok mek godhong pace. Sesok nak ngeleh ning buri pondok mek godhong pace. Sinina adidatan, bertahun-tahun, berarti buatan sedino rong dino, seminggu rong minggu, sesasi rong sasi. Sinina adidatan, bertahun-tahun. Kipok kuat, paling-paling boyong ora pamit. Coro santri sakniki paling-paling boyong ora pamit. Oh, diseneni alon-alon ngoten mawon yo. Mulih mlaku wae. Diterke ning pondok mung masalah kalih rencange ya mulih mlaku wae. Sing ngenterke urung tekan ngomah, bocahe wis tekan ngomah. Ya Allah, iki ana sing tau ngalami apa ora iki? Sing ngenterke mampir pasar mulih bocahe wis turu ning omah, wis ngorok. Yo senajan kados ngoten tetap didongake muga-muga entuk ilmu sing barokah.